Gendari. Kula wonten maring adi dawuh menapa Kakang Adipati? Ana angin gedhe nganti mlebu jroning Datulaya tak kira yen to Ngastina ketaman Prahara. Sireping angin gondo arum mongko bareng tanganku grayah-grayah. Lah kok aku nyekel sewijining pawakan ingkang kenceng. Iki sapa sing sowan? Batobat. Nyuwun pangapunten Kakang Adipati, menika putra Paduka. Lho sik, anakku sapa? Apa Dursasana apa piye? Dursasana kae awake gedhe ning glombyur. Nek Dursasana dudu, mongko awake gedhene ora jamak iki sapa? Batobat. Menika ingkang putra. Lho, anakku sapa? Atmajanipun Yayi Dewi Kunthi. Sik. Anake Yayi Dewi Kunthi kasinggihan mekaten. Sapa? Inggih menika pun Bratasena. Bratasena anakku. Inggih kasinggihan mekaten Kakang Adipati. Sengguni mau nendi sengguni mau? Dipate pripun? Dipadosi pun kajengipun. Suman kula wonten dawuh. Kok suaramu adoh men? Inggih kula wonten wingking. Aku tak takon karo kowe saiki wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Sengguni kula wonten dawuh. Sing sowan ning ngarep aku ki sapa? Ayo cetha sebuten. Sebuten sing cetha. Inggih. Raden Bratasena. Sapa? Raden Bratasena. Kowe iso nyebut seru ora Sengguni? Tak suwek cangkemmu lho. Sing seru ta Dipate? Ora sak kaya ngono kuwi ta. Sapa? Raden Bratasena. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Sing tok aturke ning ngarep aku rongkongan 6 cacahe mau rongkongane sapa? Mboten ngertos. Nyatanipun rongkongan menika kobong wonten ing bali palermanipun para Pandhawa. Engko gek kowe nduduk jaratan sik Pate. Ora ngawur to Kakang duduk jaratan. Nyatanipun ugi mekaten. Suman. Kok kebangetan temen to kowe. Kowe iki tak dadekke patih. Kowe iki dadi mripatku. Ngerti yen ratune iki cacat netra ora iso nyuruhi marang glaring jagat eseme rembulan. Sing kudune kowe iki dadi netraning ratu, ning malah aku mbok blusuk-blusukke. Patih model piye kowe? Model baru. Dipatih mbok cangkeme sing apik. Takoni karo ratu model baru dengkulmu mlocot ora. Kula ya bingung kok ya nyatane kula niku ketoke ya Pandhawa ning kok isih urip Raden Bratasena. Eloke trek. Eloke teng pundi? Bratasena padha raja sak pratamu nggir. Wah. Jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Kara. Piye? Nadyan aku ora weruh marang kahananmu ning krungu suaramu aku wis bisa ngraita. Lamun sira saiki gagah godhek wok simbar jojo. Dastarata bapakku. Aku ngaturake sembahku katura. Ya, Bratasena ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya nggir. Tak gegem dadekake jimat. Kakangmu Puntadewa ning Saptawarga. Permadi piye? Ya pinaringan waras. Nekula Sedewa ya pinaringan waras. Kunthi ibuku ya pinaringan waras. Jagat Dewa Bathara syukur. Syukur Bratasena. Yen to Pandhawa isih kinayoman panguwasaning dat kamurweng dat prayogakna nggonmu ngadhep ya nggir. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Bisma kakekku aku ngaturake sembahku katur. Ya kula putu tak tampa pangestuku tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Gendari ibuku aku ngaturake sembah. Tobat tak tampa nggih Bratasena pangestuku tampanana ya nggih. Tak gegem dadekake jimat. Durna bapakku aku ngaturake sembah. Werkudara Bratasena ya tak tampa nggih cah bagus. Kowe waras to nggih? Yo waras. Syukur. Ora kendhat gone bapakmu saka lima tansah nyuwun ngersane Gusti. Muga-muga anak-anakku Pandhawa tansah pinayung ana kewarasan lan kawilujengan. Yo ngaturke panuwun.
Pangestune Bapak Tampanono ya kula. Ya tak gegem dadiake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturke bekti. Ya Dimas Ndak Tompo. Pangestunipun Kakang Tampanono tak gegem dadiake jimat. Dastarata bapakku piye nggih? Syukur ora dibagekke dhewe kowe. Syukur. Wong tuwa ki mung kari kelakuane nek kelakuane apik, ki sing enom-enom mesti nyuwun pangestu. Ning wong tuwa kelakuane ora apik ya ora bakal dinyuwun ki pangestu. Ora disuwuni pangestu arep tak pek dhewe. Arep tak nggo mukti dhewe ora arep tak dumke wong kana-kana. Oh, manyen mate ngayal tenan. Piye kula Bratasena? Sowanku ana ing negara Ngastina. Aja nganti didakmu aku bakal nyuwun negara Ngastina. Lah banjur wigatine ming kepengin krungu ngendikane Dastarata bapakku. Krungu bab apa? Yen sampeyan isih kelingan duk nalika Bapak Pandhu arep seda mbiyen paring dawuh piye? Wiladal. Kakang Adipati kula titip negari Ngastina. Mangke menawi anak-anak kula Pandhawa sampun ndungkap dewasa, negari Ngastina menika kula aturi ngunduraken dhateng pangwaosipun anak kula Pandhawa. Ngono welinge bapakmu duk nalika semono. Babu Undi paring dawuh karo aku. Yen to dina samengko Pandhawa wis pantes lan wis samestine nampa tinggalane wong tuaku. Mula aku nanjihake marang Dastarata bapakku. Babagan negara Ngastina iki kepiye? Apa arep mbok balekake marang para Pandhawa wutuh? Apa mbok balekake marang Pandhawa sak sigar semangka tegese separo? Awarku Dara Bratasena sak sedulur ora bakal kabotan mung kari nunggu dawuhe Mbak Dastarata bapakku dina samengko iki. Jagat Dewa Bathara. Kulup, upama aku pantes mbok patrapi paukuman mestine tak tampa kanthi ikhlas. Kabeh mau pancen lupute wakmu ing Ngastina. Ngerti ya, nggih? Yen to dina samengko Ngastina kuwi wis duwe nalendra ingkang bakal gumanti keprabon ana negara Ngastina ya kuwi Kadangmu Sikurupati, kakangmu. Nalika semono wis tak wisuda minangka dadi Prabu Anom. Kang mangkone bakal lumintir keprabonku. Mula bareng sira Kulup Bratasena prapta ana ing kene wahaya ing pambudi nanging aja nganti sinengguh. Ratu Ngastina kuwi ratu ingkang mencla-mencle. Gunemane mula tak tetepake yen to negara Ngastina batet babi bardhek ing Kurupati ya mung supaya adil. Sira Kulup bakal sun paringi bumi leliru. Ya kuwi wujuding wana marta. Wana gong liwang-liwung alas bebondotan ingkang jembar lan subure tanpa beda kaya negara Ngastina. Yen sira kula Werkudara Bratasena gelem babati wana marta tak paringake marang para Pandhawa minangka bumi perdikan lan agemen mukti kowe sak sedulur nggih kula Bratasena. Piye nggih katone sira kaget? Ora. Ya mung aku nampa apa kang dadi dawuhe Dastarata bapakku. Sira nampa? Ya, aku nampa. Yen ngono sira Bratasena gelem babat Wonomarta? Ora gelem sebab apa? Tumrapaku malah luweh awet, tumrapaku malah luweh isa. Dadi patuladaning para kawula, wong kepengin mukti ya aja jagake karo wong tuwa. Yen kepengin mukti ya bebodro dhewe, yasa dhewe. Kanthi cara mengkono bakal lestari turun-tumurun saturune Werkudara sesuk. Terus sira arep babat miwiti babat kapan? Ora sah sesuk, saiki aku njaluk pamit. Bakal miwiti babat. Yen sedina iki sira bakal miwiti babat, kowe matura Cah Bagus kowe nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa. Apa nyuwun Raja Brana Picis? Aku ora nedya rupian-rupian, ora nedya seneng-seneng ning bakal nyambut gawe. Nyambut gawe yen sangu Brana Picis ming bakal mangro paningale, ora bakal meleng ciptane nggone babat Wonomarta. Apa kowe nyuwun Wadyabala supaya enggal kelakon babat Wonomarta arep tak babat dhewe. Iso babat dhewe ya saka aku, ora iso ya saka aku.
yen dibantu karo wong liya aku wedi yen sesuk aku kelakon mukti nang Wonomarta. Wong-wong sing padha bantu karo aku padha ngrasani Bratasena iso kaya ngono kae merga saka pambiyantuku. Mula aja nganti keputangan budi iso tak lakoni dhewe, ora iso tak pasrahke pati uripku. Ning aku wong tuwa, matura kowe butuh apa? Ming siji sing tak butuhke, butuh apa? Matura. Mangkatku iki mengko. Wiwit aku mangkat tak jaluk Dastarata bapakku ora dahar, ora sari. Tansah nuwun marang panguwasaning Gusti. Surungen nganggo dongamu supaya aku iso nglakon babat Wonomarta Dastarata bapakku jagat Dewa Bathara. Gurupati wonten dawuh. Krungu ora kowe gunemane adimu lanang Bratasena? Iya. Wong teguh timbul, wong niat prihatin ora kaya Bratasena. Pandu. Kowe duwe anak 5 dadi wong apik-apik kabeh. Aku ki ndek anak 100 kok gentho kabeh. Kunti. Bratasena, pambegamu kaya mengkono mau gawe bombong ati ning wong tuwa. Dari kula wonten maring adawuh. Ngene iki lho, arep anake sithik ning panggula wentahe bener iso njunjung karo derajate wong tuwa. Nadyan adhiku Pandhu wis ora ana ning swarga kono mesem weruh tembunge anake lanang. Persasat kaya diunggahake ning swarga Tundasanga. Oh, alah, aku ki mak brol 100 ora ana sing pakra mbaka siji. Sing barep ya ngono tansah ngegungke karo sing wong tuane, sing adi-adine ngegungke karo sing barep. Apa ana anak ratu kok sabane nggon uthuk. Citraksi karo Durmagati. Nganti entek-entekke apa-apa. Jagat Dewa Bathara. Ing atase anak ratu kok sobo klithikan adol ragangan pit. Nek Citraksi karo Durmagati rak ora klakon apa bapakne iki ora nyukupi apa piye? Yo, Bratasena, kanthi cara mengkono aku ora bakal dahar, ora bakal sari. Sing wigati mung bakal njurung pandonga marang sira kulup. Yen ngono aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik yo ngger cah bagus. Apa ora kembul bojana dhisik karo wakmu ing Ngastina? Wah, wiwit dina iki aku nglakoni babat yen iso aja mangan, aja turu. Supaya enggal rampung nggonku babat Wonomarta. Yen to nganti kentekan tenaga piye tak pasrahke marang Purbaning Hyang Mahanasa. Jerpati uripe manungsa kuwi gumantung marang sing gawe jagat upama dipesthekke Bratasena mudhar ning Wonomarta tak ikhlasake nyawaku. Bisma hakeke aku nyuwun pamit. Iya kulup ndak pepuji saka ing Ngetalakanda muga-muga lebda ing karya apa kang dadi pakaryanmu. Ya Ngesturada. Gendari ibuku aku nyuwun pangestu. Tobat sing ati-ati Bratasena. Durna. Bapakku aku njaluk pamit. Oh, Kinarya Pratandha nek aku ki gurumu Werkudara. Wiwit dina iki nganti tekan sesuk nggonmu rampung babat. Biasane aku mangan ping 3 tak bakal tak dadekke ping 5. Bose ta, niku pasana. Lho, poso wareg jenenge poso wareg. Oh. Dadi kudu mareki weteng. Nggih. Niku ya apik, Dipate, apik. Oh, nggih sak karep sampeyan. Muga-muga kasempatan penjangkemu ya Werkudara Bratasena. Yo, matur nuwun Gurupati kakangku aku njaluk pangestu. Surti ting ati-ati Dimas muga-muga lebda ing karya. Dastarata bapakku aku njaluk pamit. Andel ora jaluki pangestu ta Dipate. Kowe diliwati terus. Ora apa-apa. Pokoke pangestu tak pek dhewe. Arep tak nggo mengestoni anak putu-putuku dhewe. Ora mengestoni wong liya. Surti ting ati-ati duka-duka digawa. Ya aku mangkat dina iki Dastarata bapakku.
Bratasena, aku arep mbok kapake nggih. Dastarata bapakku. Wiwit cilik nganti tekan gedene semene aku rung tau nampa pangudange wong tuaku ya bapakku Pandu. Durung tau digendhong, durung tau dikapak-kapake, ngerti-ngerti wis ditinggal mati. Sing kanggo ijol wong tuwa ya ming Dastarata bapakku. Mula sawangen jagate Bratasena iki jejeg apa bengkong. Yen bengkong pesthekno aku mati ning Wonomarta, nah yen jejeg pesthekno yen to aku kasembadan nggonku babat Wonomarta. Weh lah jagat Dewa Bathara Bratasena. Anakku nggih anakku cah bagus. Ndak sawang jagatmu jejeg ora bengkong. Kajeng lamun kowe bakal klakon babat Wonomarta nggo mukti kowe sak kulawargamu. Aku njaluk pamit Dastarata bapakku. Percaya ora Kaki Prabu, Pandhawa isih urip. Iya, wonten ben. Kula sampun pitados. Malawi dinten sak mangke kula sampun boten badhe pitados malih kaliyan aturipun Harya Sengkuni nggih Suman. Nyatanipun sampun marambah pangkaping-kaping kula menika dipun blithuk dening Suman inggih kadang kula piyambak. Ya, perkara kuwi mangsa Baranga. Sengkuni kula wonten dawuh. Bratasena wis mangkat babat Titenono, anggere kowe engko ngetapke anak-anakku Kurawa tok nggo bebeda si Bratasena. Gedene mbok nggo gagalake Bratasena nggone babat. Yen nganti konangan aku aja takon dosa, ora mung tak copot kelenggamu dadi patih, ning tak seksekke wong sak negara Ngastina. Yen to kowe iki wong menungsa sing kepanjingan jiwaning iblis, wajibe tak tugel gulungmu. Nggih. Ngestaken dawuh. Eling-eling. Ora sampe naik dhewe. Nggih Kakang, tugel gulune iki ngrekoso. Sampane ora bakal urip. Nggih. Kelangan sirah. Napa aja mangati sirah tolo. Tenan tingil-tingil cilik nika. Nggih Kakang. Kurupati wonten dawuh. Yen nganti kowe ora gelem wadul karo bapakmu aku, yen to kowe entuk dawuh saka pamanmu Suman kon bebeda si Bratasena, kowe ya tak katutke dosane cak copot le dadi pangeran pati, tak kon minggat saka Ngastina. Iya, ngestaken dawuh. Menapa badhe dipun dawuhaken paman pati badhe kula njukaken sopaduka Kanjeng Rama. Lah. Merga Bratasena ora kleru, sing kleru kuwi awake dhewe. Kono wis gelem nampa kahanane, mula kowe aja nganti ganggu gawe karo Bratasena. Iya, ngestaken dawuh. Wah, penemban. Ana dawuhmu apa nggih? Monggo kula kanthi manjing sasana pambujanan Kembulandrawina kaliyan ingkang putra pun Dastarata. Apa ora prayoga yen to Kembulandrawina disigek sawetara? Lho, para paduka, apa ora luwih becik lamun minggah ing sanggar pelanggatan manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Padha ngrepekaken kidung suci rahayu supaya nyembuh kekuatan putuku si Bratasena. Waduh, penemban nyuwun pangapunten. Menawi telu menika dawuhipun waduka penemban kula namung jumurung dedherek kuwi luwih prayoga. Begawan Durna wonten dawuh ayo munggah ana ing sanggar pelanggatan ndedonga karo aku. Aduh kula mboten beto dupa, ora usah nganggo dupa, pokoke anggere meleng ciptane. Mangga-mangga penemban kula dherekaken. Begawan Durna ayo ndak kanthi oh nggih monggo sinuwun kula dherekaken. Dari kula wonten maring dawuh tuntunan aku manjing sanggar pelanggatan Suman kula wonten dawuh bubarno kang padha sibuk. Ingsun kundur ngedaton kula ngestaken dawuh. Ora usah werna-werna. Ora usah gawe karti sampeka, ora usah gawe cara sing aneh-aneh. Konangan aku tak tugel gulumu. Inggih. Kula badhe tenang kemawon menika. Kanggre werna-werna titenono. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pati Sengguni. Purna gati ning panangan iki lan salus-salus kundur kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading.
Kadang sangganing Purban Jati katuron saking Mandrawa kaya gumebyar candraning Sri Naranata wau. Sakedheping netra wis prapteng tepining Wanamarta. Wana gawat kliwat wingit kepati satumara satumati jalma mara bali munggariaran. Saka sintru wujuding Wanamarta. Nadaning wanci rina datan saged tinaraba srating Sanghyang Pratangga Pati. Krana keteling ron ingkang sambung sumambung nganti tekan tengahing wana. Bila datan muka lamun katingal angker wujuding Wanamarta parandene Sang Bratasena ingkang datan mendha saking pangrepa. Datan mundur saking geguntur. Ing cipta sigra miwiti babat nalika semanten saben sela ageng den dukiri. Wreksa den rebaken temah bubrah slangkrah wujuding Wanamarta wau.
Sikra tetep gayung ngakoso sira risang Ramandaya pati ana yaksa gungcang romarane wil kata sini oh iladala lagi wae entuk jauh pengendikane Wang Pikulun Bathara Bayu yen to aku kuwi duwe sedulur tunggal Bayu monggo titikane sandhangane padha karo aku arane Raden Bratasena lah kok aku kekalangan Malaya ning dhuwur alas Wonomarta lah kok ana satriya ing sandhangane tanpa beda kaya aku lagi ndukiri watu ngrubahake wit-wit sing gedhe weh apa iki pancen dadi pulunging Mayangkara ya anoman ketemu karo adhiku tunggal Bayu Yayi mandheg dhisik Yayi gumun ing atase kewan-kewan gedhe gajah badak lan sak piturute padha keplayu wedi karo aku iki eneng wujude munyuk putih gedhene mung sak jempol teko malah ngatang-ngatang ning dhuwur watu munyuk yen pancen kowe bisa tata jalma kaya menungsa lumrah apa sebabe dene kowe malah mapan ning dhuwur watu ora mlayu kaya kanca kancamu apa kowe ora wedi ento tekaning pati kembrukan watu sarta ketiban watu apa dene kembrukan sing gedhe yen pancen bisa tata jalma para kaki Wangsulana pitakone Bratasena aduh Raden sewu-sewu kalapatan kula diagung mangaksami leres pangandika panjenengan nadyan kula menika wujudipun wanara nanging saged tata jalma sak tataning jalma wantah nami kula Senggana kowe Senggana inggih Raden sebabe apa kowe ora mlayu apa ora wedi ento mati ketiban watu Raden kula menika upami saged mlajar tartentu kula menika mlajar kalian rincang-rincang kula nanging gandeng nadyan kula menika saged tata jalma nanging kula menika kaparingan inggih menika sesakit kula menika kaparingan sakit limpoh mboten saged nglawat. Wah. Kowe limpoh. Kasinggihan mekaten. Nanging yen kowe ora mlayu, kowe mesti mati ketiban wit utawa kowe ketiban watu. Raden. Wiwit panjenengan wiwit babat menika kula sampun pasrah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat. Upami pejah kula kejah siya kedawan sela menapa dhewe kembrukan wreksa ingkang ageng kula sampun ikhlas mila Raden sampun ngantos wigiri-ringa monggo Raden nglajengaken anggenipun babat aja ngono lho kersanipun nadyan kowe wis ikhlas yen kowe tekaning pati aku sing dosa merga aku sing babat Wonomarta mula piye carane aja nganti kowe tekaning pati yen bisa slamet la lajeng caranipun kados pundi? Apa kowe trima yen kowe tak junjung tak uncalke supaya adoh saka papan kene aja nganti mati. Menawi jengandika Raden lan purun kula semanggaaken. Malah kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan diri jengandika Raden sampun maluyakaken dhateng ing abdipun Senggana. Saengga kula boten pejah kedawan sela menapa dhewe kedawan wreksa ingkang ageng. Ikhlas, mboten ikhlas sabab menapa? Yen tiba ana ing kayu watu uduluputku niatku nyelametke karo kowe kula semanggaken Raden kula semanggaken wah yo tata Senggana
kira nadyan cilik wujudmu kowe munyuk seneng pamer. Lho. Remen pamer kados pundi? Ing atase wit sing gedhe 10 prangkul. Watu gedene sak gubuk benceng tak junjung katon nentrek. Ning bareng kowe mingsak jempol tak junjung aku ora kuat. Kowe pasang walat. Waduh, Raden kula menika mboten nate pasang. Estu. Pasang sepisan kemawon mboten cocok. Kula mboten nate pasang, Raden. Aja sembrono. Apa sing ampuh ming kowe Senggana. Kowe tak kandhake sedulurku Tunggal Bayu sing aku durung tau ketemu. Wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah. Kowe iso ngalahke karo dulurku kakangku Tunggal Bayu, Bayu Kenara ya Anoman. Aku ngakoni keunggulanmu Senggana. Lah dalah adikku cah bagus. Oh, Bratasena. Waduh. Barang aku arep ngrangkul si Adi kok malah mbok duwa. Pun Kakang mbok jotos nganti kelekaran. Kowe munyuk mencla-mencle. Lho. Mencla-mencle piye? Wah, aku nyebut kakangku Tunggal Bayu jenenge Anoman, nggo gar ngrangkul karo aku. Dasarmu apa kok sik to? Kowe tak kandhani ya, Di. Aku kuwi Senggana ya Anoman. Wah, mau muni Senggana saiki ngaku Anoman. Sing bener sing endi? Kok sik to? Jenengku ki akeh, Senggana, Anoman, Mayangkara, Rama Dayapati, Maruti, Guru Putra kuwi jenengku kabeh. Wah, dadi aku ki ya kakangmu Anoman. Jarine Bathara Bayu, Anoman kuwi ora padha kowe. Lho, ora padha aku piye? Ning gedhe kaya aku. Wah, kowe kok cilik semono. Kok sik to, aku ki ya iso gedhe. Arep kadang-kadang nganggo obat aku ki iso gedhe. Ning rak ya wanci to, Yai, wanci. Ngono. Iki urung wancine aku gedhe. Aja sembrono, aja cumletan. Lho, aku ora cumletan, iki tenanan. Apa kowe Anoman tenan? Yo, aku kadang Anoman. Yo, yen pancen kowe Anoman, takoni yen kowe Anoman. Wis saiki kowe bali yo. Lho kok sik to? Wong lagi sak pejagong sepisan kok kon bali. Wigatine si Adi ngopo kok babat alas? Entuk jawe perintahing Wadestarata, aku ki nek mukti babat Monomarta. Papane iki bakal tak nggo gawe mukti karo aku sak sedulur. Kowe klerune nggon apa? Alas iki gawat kliwat winget kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Aja kok jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wonomarta, lah kok kowe wani babat iki padha karo kowe Sarapati. Mula Di, durung kebanjur nggonmu nglakoni babat, ayo baliya aja mbok terusake. Wah. Anoman. Bratasena piye? Watak wantu ning Bratasena yen wis kudu nglakoni sewiji-wiji kudu tak rampungke ora mawas marang bebaya ingkang tak adepi. Ning yen iki kowe bakale tekaning pati, upama mati arep tak wujudi. Upama aku mati budidaya supaya iso muktekake dulur-dulurku, matiku ora muspra. Mula wirasat dadakokian bebangal, ayo minggato. Yen ngono si Adi wis madhep-mantep, ora madhep-mantep sebab apa? Yen si Adi madhep-mantep babat Wonomarta, lilanana pun Kakang bantu, ora sudi. Ora sudi piye? Aja mbok bantu. Aku lahir batin. Kedung jero iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti. Nadyan kowe sedulurku lagi pisan iki ketemu. Kowe kakangku Tunggal Bayu ning aku ora ngerti legetaning atimu. Bisa uga nggonmu bantu karo Bratasena merga pamrih, bisa uga nggonmu bantu lan Bratasena merga duwe niat liya. Mula aja nganti nggonku kelakon muktekake dulur-dulurku kelepetan pambiyantune wong liya.
kasembatan lan ora bakal lakoni dhewe. Lah yen nganti kowe ora ana dikancani karo pun Kakang, yen ana apa-apa tumraping Si Adi kepiye? Tak sandangi dhewe. Loro waras bejo cilaka bunga susah ning Wonomarta arep tak lakoni dhewe. Yayi, tak pringgake. Kowe tak bantu. Ora. Kowe tak bantu manuta. Kene iki akeh jim setan priprayangan. Aku ora wedi. Kowe bali yo. Aku gelem bantu yen wis aku gelem bali yen wis bantu Si Adi. Wah, yen ngono kowe wangkal. Bali ora. Lho, malah diwalek iki. Aku ora bakal bali. Ora bali tegese kowe wani karo Bratasena. Kowe iki adiku kok aku kon wani karo kowe iki karo sedulur. Ora bakal pun Kakang Mentala karo Si Adi. Bali ora, sakukan cangkem. Bali ora. Ora. Aku bakal bantu Si Adi. Wayang wangkal. Puluh. Jagat Dewa Bathara upama dudu Anoman tak kira pecah sirahe. Ditendang banter-bantere karo Si Bratasena. Walah dalah jagat iya. Yayi. Nadyan kaya ngono pambegamu nanging gawe bombong tumraping wong tuwa. Tegese niat ingkang luhur mau ora mendho saka pangarepa, ora mundur saka geguntur. Bratasena, tawa-tawa saka kadohan yen ana larane mesti aku bakal ora mentala lawan sira Yayi Bratasena. Ora pangling kaya jimdam darat. Inggih Gusti Patih sapu jagat. Eneng apa? Kadiwasan wonten satria ingkang wantun ngrisak pepasraning negara Kajiman. Negara Ngendraprasta. Tata lair ngrubuhaken sela ingkang ageng, ngrubuhaken wreksa ingkang ageng. Nanging batos ngrisak candhi beteng pepasraning Projing Wonomarta. Wah, dalah. Apa ora mbok elikke? Wah, sajaipun sampun boten saged dipun emutaken. Bandanen tangane krincungen sikile aturna marang Patih Sawujangala Patrapi Pidana. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih. Mandheg den. Wah, ana swara tanpa rupa. Ndak wis padake cat katon cat ora. Ya, mangsa kowe iso ngematke karo aku bangsaning jim. Haramku jim dam darat. Kowe sapa? Panengah Pandhawa Raden Bratasena. Raden Bratasena. Wah, sugih kendel bondo wani. Kowe wani ngrusak pepasraning Wonomarta, ngerti yo? Iki dudu wujuding alas. Tata lair wujud alas nanging batin iki wujud negara utawa wujud negaraning Kajiman. Diasta dening Sinuwun Prabu Yudhistira sasanak kadange kabeh. Lah kok dadi kowe wani ngrusak pepasraning Wonomarta ya negara Amarta. Sing tak weruhi wujude alas. Upama kowe ngarani wujud negara jim, aku ora bakal peduli. Malah kepasang yugya katuju inginu yen pancen iki wujud negara jim. Matura karo ratu Gustimu, ana menungsa sing bakal ngenggoni Wonomarta ya kuwi aku sak kadang. Wah, dalah.
Sugal ucapmu keparet. Yen kowe arep mapan ing negara Wanamarta kudu wani ningkes bangsaning Jim. Mara lumpukno sak sedulurmu. Aku ora bakal wedi kerubutan Bratasena. Ora minggat tak gaglak limpamu. Mara maju Jim Damdarat. Waduh. Lagi seneng mergo menang. Mere-mere kok digajel saka mburi. Wong gerang ra tatanan. Sing akon sapa? Sing akon kowe ngewangi aku sapa? Lho, kowe dicokot Jim. Kowe meh wae katriwandan. Dinggo dolanan bangsaning Jim. Mula pun Kakang ora mentala. Ora usah dadak ngewangi Bratasena. Yen aku urung sambat, aku ora bakal sambat. Sambatku yen wis tekaning pati. Wah, Bali. Balio. Bratasena, aku kuwi kakangmu. Aku ngewangi karo kowe kok ora entuk. Balio. Werkudara. Aduh.
Jim ki nek kliwat jam 12 matane lamur. Aduh. Piye Jim dandaran? Aduh, modar ki ana maneh. Jebul ingkang babat menika mboten namung tiyang setunggal. Wong pira? Ganepipun wonten kalih. Ingkang nami Raden Bratasena. Kula agalan tegesipun ngetingalaken dhateng diri kula. Sajaipun boten saged menang. Tumunten kula boten kasat meripat. Raden Bratasena kula cokot ngiwonengen. Piyambakipun sampun sambat-sambat kula getak kuntal jebul wonten wanara ulesipun pethak. Ingkang tumiyuh saking Dirgantara. Ngajar dhateng kula mongko kula wis ora ketok ya ketheke ijik weruh mawon. Dibandingi ngiwonengen pun kula sumanggaken nggawa gaman. Wah, pun kula gadhekke. Perjurit kok ora nggawa gaman, witekno nggo mlebokke sekolah anake. Pun kula gadhekke gaman kula. Oh, lah nek perang piye? Ayo nyilih-nyilih. Yo, Bratasena. Kowe iso menang karo perjurit piandelku. Iki patih sapu jagat tiban tampang sutra Jala Kencana iso nglawat meguru karo kowe Barat. Aja nganti diculke iki dawuhe patih sampu jagat kon nyekeli. Engko nek iki mati dadi pangane awake dhewe. Ayo nyekeli. Ayo dikondeli sikile kondeli aja nganti iso obah. Tangane dikondeli. Iki malah nyokot nggon aku iki piye iki? Arang ora ana nggone kaya. Entuk endas aku. Ayo dicekeli. Ayo dicekeli. Iya, ayo dicekeli. Aja nganti ucul. Wah. Permadi. Puntadewa. Awakku abot, ambekaku sesek. Aku tulungono abiyasa kakekku. Kundi ibuku aku tulungono. Cekeli lho ya, cekeli. Wonge omong iki ayo cekeli. Ayo padha kudu diruket sak cekeli. Kudu dicekeli. Nek ora digubet tuman wae wong. Anggepe sak penake dhewe. Iki ana demit bakul someh bareng. Ayo aja nganti ucul. Aja nganti ucul ayo. Aja nganti ucul. Ora kowe iki ning kono iki ngapa nyekeli apa?
Ayo nyekeli genah iki genah gubet ngono kok kowe kira. Iki aku gubet sikil aku. Teman gubet sikil. Iki kok gubet sikil kok nyilak-nyilake rok barang ki ngapa? Aja kuwatir kecekel tenan saiki. Wis cetha tak cekel iki yakin. Cetha tak cekel. Teman sendal sendul wae. Meneng wae rasa cerewet kowe iki mau. Angger kowe meneng kabeh ora ngerti nek kowe ora meneng kabeh. Ngerti wae cekeli kanca cekeli. Kroyok bangsaning Jim. Adiku Bratasena ora weruh. Nanging akeh sing padha gubet sarta ana sing akeh sing padha gondheli tangan lan sikile. Wah, Permati. Aku tulungono Permati. Puntadewa kowe do mrene aku tulungono. Menenga wae Dimas. Tak tulungi adikku wong Gagah Bratasena muga-muga wal saka para jim kang padha ngubut karo kowe. Panas. Mbok yo apik-apike iki atur panuwun. Wong aku mung dimatur nuwuni wae senengku ora jamak. Bareng kuwal saka bebaya jim setan kang padha ngruket sikile. Lah kok aku wong tuwa ditendang sak penake dhewe yo Bratasena. Yen pancen si Adi ora gelem tak ewangi ora apa-apa. Nyatane pun Kakang mung nyoba marang penggaling si Adi. Jebul pancen pengawak waja tutukno Yayi tutukno tak janggung saka Kendari Sada muga-muga kelakon penjangkamu mbuh ketemu karo aku sok pirang taun meneh wah Ayo walono tanding yuda karo aku. Wah, jire getih wedi mati. Ayo sumbar-sumbaro sak karepmu. Ora bakal gawe macak. Aturke sinuwun Prabu Yudhistira nampa paukuman ingkang abot ana negara Indra Prasna. Nun amit pasang kaliman tapi tinebina ing rodone dumawaing tawang tuwang ulun wandrangen padu kandhang dhateng piswanipun Jemanggara Parna inggih pun Citrasena saking pertapan sumur gumuling kadhawan mingkah wonten ing Sulendra Bawana ulun kula jumadung dawuh badhe wonten pidendhan menapa ing badhe kadhawaken dhateng abdi saha bebingah menapa ingkang badhe kula tampi mugi kepareng ambabarana ingkang sejati. Wong Mas ngomong sidam sekaring bawana langgeng Anggara Parna wonten timbalan. Aja kaget jeneng kita ulun timbali sayekti bakal nampa dawuh saka panjenengan ulun ngerti yo. Lamun tut nalika sira sarta kita ulun utus supaya bebodro
wujuding negara Jim kang aran Indraprastha ing mapan ning Wonomarta. Saka pitungan ulun wis ndungkap 1000 taun bangsaning Jim ing kepandhigani dening Prabu Yudhistira lan sakadang kadeyan nggone mapan ana ing Wonomarta. Wondene dawuh saka panguwasaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lamun negara ing Indraprastha ya ing Cintokapura sayekti mengko bakal kababar kamanungsan wondene titah ingkang bakal nampa triman kanugrahan wujuding negara Indraprastha kanana liya kejaba mung putu-putu ulun para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Anggarawarna apa to sababe jeneng kita ulun timbali sayekti kita ingkang mangerti marang pengapesaning bangsaning Jim jumbuh kelawan pusaka ingkang wis ulun titipake kelawan jeneng para kulup Anggarawarna 1 Lisah Pranawa 2 Oyot Bayura 3 Watu Timpuru kuwi minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim. Sira paringna marang piranganing Pandhawa lamun kita bingung sabab kita durung wanuh kelawan para Pandhawa ciri getheke kita mapana ning tengahing alas samengko yen to sumurup sawijining satriya ingkang kadherekake Panakawan catur cacahe ingkang tuwa jenenge Semar Nala Gareng Petruk kelawan Bagong yaiku ingkang winastan panengahing Pandhawa kang aran Raden Harjuna ya Raden Permadi tumuli boyongan marang sumur gumuling lan paringana pusaka pengapesaning bangsaning Jim ya Raden Permadi iku ingkang sakadang ingkang kawasa sarta kuat nedhi ambabar negara Indraprastha wujud kaya dene negara ingkang kamanungsan Citrasena. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat mangkatuh upadinen panengah Pandhawa. Ulun ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Tansah nganglang jagat kepengin nyumurupi kahanane negara Indraprastha ingkang wis titimangsa kudu kababar wujud kamanungsan lho niki. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anggarawarna. Om Tetian Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Wah. Bener ngendikaning Iwang Pikulun Surapati ya Sang Iwang Pikulun Bathara Indra. Ana satriya bagus ditutke Panakawan papat cacahe. Wah, lha apa iki satria ingkang kudu ndak aturi pengapesaning bangsaning Jim lan bakal nampa triman negara ing Indraprastha. Oh, Raden, kula ingkang mrebeki dhateng jengandika Raden. Ana wujuding Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan Permadi. Kowe sapa Mremban? Oh, ladal Raden sampun kejut. Apan kula wujuding Brahmana yaksa ing mapan wonten ing pertapan sumur gumuling. Nami kula pun Begawan Anggarawarna inggih Begawan Citrasena. Begawan Anggarawarna inggih pancen mekaten. Nuwun sewu menapa paduka ingkang kekasih Raden Permadi. Iya, ora ana liya kejaba mung aku ing ngaran Permadi Peremban. Oh, ladal Raden. Mugi kawuning ana badhe wonten atur sekedhik
ingkang kula kunjukaken dhateng jengandika Raden. Namo mugia paduka Raden kepareng kampir sawetawis wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Penemban sumengko nggonku lumaku sayekti mung bakal sumusul kadangku tuwa Kakang Mas Bratasena ingkang nedheng babat ana ing telenging Wonomarta. Mula sewu-sewu keluputanku diagung pangaksama penemban yen to aku ora bisa kampir ana ing pertapan Sumur Gumuling. Nuwun sewu. Menika wonten gandeng cenengipun kaliyan ingkang Raka Raden Bratasena anggenipun babat. Lire piye dene sira matur ing kaya mengkono penemban mangke kula mbabaraken wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Apa ora prayoga mbok ngendikake ning kene? Ah, menika mangke mboten prayogi kepareng monggo kula dherekaken. Sing gedhe pangapuramu penemban aku ora bisa nuruti kang dadi panjaluke penemban Anggara Parna. Aku bakal jumujuk ning Wonomarta dados panjenengan wangkot nyuwun pangapura penemban. Ah, saut dadi apa? Piye, Pak? Kok sampean ming wah. Iki dirampungi ora ming au. Aku ngerti kae pendhita Jim Petruk. Mula aku meneng wae ndaramu ora kersa mampir ning Sumur Gumuling. Lah kok dadi ndaraku disaut. Sampeyan tepung karo pendhita kae. Aku tepung karo pendhita kae. Sapa Pak? Pendhita Jim jenenge Anggara Parna. Kae siswane Bathara Indra. Coba tak tanjihke karo sing duwe. Marika den prayitna semuriris eko balik titiyani Gandayani. Wanter sabdanipun Ki Siwa Ismaya dhateng Kang putra pun Bathara Indra animbali sowanipun pun Surapati. Tuwa kepareng kula cumadung dawuh. Kowe ora usah dadak tak jlentrehke. Nek pancen kowe ngerti legetaning atine Semar Maratacoba. Batangen apa ingkang bakal ndak kandhakake marang kowe? Nyata kowe dewa ingkang limpat lantip panggraita. Babakan Anggara Parna tuwa Semar. Mugi andadosna ing kawuningan apan menika kula ingkang utusan permadi badhe nampi wujuding pengapesanipun bangsaning Jim. Inggih menika pun Watu Timpuru, Lisah Pranawa lan Oyot Bayura. Lan mugi andadosna ing kawuningan sarana permadi nampi pusaka tiga menika satempah ing mangke saged ambabar negari Kajiman Ngendraprasta badhe kababar dados kamanungsan lan Pandhawa ingkang sampun cinandhang dening para Jawata nampi kanugrahan menika Siwa Ismaya. Syukur. Nek ngono aku ngaturke panuwun. Ning aja negake karo momonganku kabeh ya Indra. Inggih, kula ingkang badhe tansah memanuki lampahing para Pandhawa. Nek ngono baliya ning Slendra Bawana aku tak nututi ndaraku. Inggih. Kula semanggaken dhateng jengandika Siwa Ismaya. Ya Petruk, nala Garing Bagong. Ayo ndaramu ditututi. Nggih Pak ngestaken dawuh, Pak. Sewu paripaksa kula meksa dhateng jengandika Raden yestunipun namung badhe munjuk atur sekedhik ngersa paduka Raden kawuningana kula menika undhagi
abdinipun Bathara Indra ingkang yasa negari Kajiman ingkang aran Indraprasta. Nalika semanten kula pinaring tinimbalan dening Iwang Pikulun Bathara Indra dumados ing praja Indraprasta ingkang kelinggan dening rajaning Jim sayekti sampun ngancik 1000 warsa ingkang ateges dinten sakmangke sampun titiwanci kababar kamanungsan wondene titah ingkang sampun tinuding dening panguwasaning dewa nampi kanugrahan menika kala wau boten sanes kejawi namung Pandhawa kacarios Raden Permadi menika panengahing Pandhawa dasar kepara nyata penemban menawi ingkang saking menika kula nampi titipan saking Iwang Pikulun Bathara Indra wujud pusaka pengapesaning bangsaning Jim sasampunipun negari linenggan dening Prabu Yudhistira sak kadang kadeyan tumuli pengapesan menika dipun titipaken dhateng kula inggih menika setunggal nami Lenga Pranawa utawi Lisah Pranawa angga kalih Oyot Bayura angga 3 Watu Timpuru menika badhe kula paringaken dhateng jengandika Raden supados kinarya sarana anggen paduka mangrurah bangsaning Jim ing mapan wonten telenging Wonomarta sabiyantu dhateng Kang Raka Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan sampun ngantos kendho anggenipun Pandhawa nedya babat Wonomarta sabab panjenengan sampun kula caosi priksa sakmangke babaring cariyos Pandhawa nedya nampi kanugrahan wujud negari Indraprasta Raden Uta Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing penemban aku ngaturake gengging panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mengkono samengko ndak suwun ninggalna paringna ya kuwi wujuding telung pusaka pengapesaning bangsaning Jim lan tak suwun paduka penemban aja nganti negake marang para Pandhawa inggih kula ingkang badhe tansah memanuki lampahing para Pandhawa lan samangke monggo kula trinampi lan kula trinjumusul dhateng Ngraka sakmangke ingkang Ngraka kajiret inggih menika daya kekiyatane bangsaning Jim sampun boten saged nglawat menawi ngantos kedangun anggen paduka lenggah wonten ing mriki tanwanti ingkang Ngraka badhe sirna awit saking daya kekuataning bangsaning Jim Raden Panemban paringna monggo kula trinampi Raden.
aruna ati netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pinibanca ing Permati ndak dawi sumusul kakangmu malah tumuli kowe bali ana ing lengkeng Saptawarga. Permadian nang apa Kanjeng Ibu? Walangka kemawon nalika kula badhe budal sumusul Kakang Mas dumadahan pinanggih kalian Pandhita Jim ing namipun Anggara Parna. Kacariyos Anggara Parna menika ingkang yasa negari Ngendraprasna ingkang sakmangke katon wujud wana marta. Lan dawuh Anggara Parna bilih Pandhawa gangsal kinen mlebet wonten ing telenging wana marta sakmangke supados mangrurah bangsaning Jim. Kanthi mekaten para Pandhawa tartemtu badhe nampi kanugrahan wujuding negari ingkang sakmangke kababar kamanungsan Kanjeng Ibu. Lajeng sakmangke kula kaparingan pusaka tetiga wujudipun lisah pranawa oyot bayura miwah watu timburu daya kekuwatane supados sakmangke Pandhawa saged nyumurupi bangsaning Jim netra kasipat utawi kausap wujudipun lenga pranawa menika sakmangke saged nyumurupi dhateng bangsaning Jim. Puntadewa mara nyatakno ature adimu Permadi nggih cah bagus bumi gonjang kanjing langit lap-lap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing Kanjeng Ibu menapa ing dipun aturaken kadang kula panengah kepara saestu Yayi Permadi aja nganti mara gagenggal usap netraning siadi supaya isa weruh bangsaning Jim. Nggih ngestakaken jauh paduka Kakang Mas Petro. Nun kowe dileleti nggih no. Nek ora njupuka dhewe. Nggih, ora weruh bangsaning Jim aku pengen weruh bangsaning dhewe. Aku tak kira nek tuyul iso waduh Gong ya ampun jebul Jim ki werna-werna kaya ngono kae le wah wedok barang Gong ora nggo apa-apa aduh aku kudu njaluk terus lisah pranawa wah wedan kok aku ora ya terus ha iso leleti urung nek leleti merem oh nggon maneh kaya insto wae lho. Kaya obat moto. Bagong aja disuntak kabeh mboten. Kula tetesi kok sae matane gegeden iki. Wes cetha. Iya. Wah. Permadi. Kunti babu. Abiyasa Puntadewa kakangku aku tulungono. Krungu ora, Gong? Gong? Krungu ora. Ora medeni to, Tru, aku wis wedi lho iki. Engko nek bangsa gendruwo barang ora lho. Swarae ngono. Kenalpot udu. Sing rono mau pancen kenalpot niki ngono. Wah. Permadi. Wah, Kunti. Lho. Kok saya kok ndara kintru. Kunti kok. Heeh, kuwalik. Kuwalik Kunti kok kuntu ora. Wah, Permadi. Permadi aku tulungono, cah bagus, Puntadewa aku tulungono. Coba kok aja rame sik, Kong. Meneng wae, saiki anteng kabeh. Petro. Ndara biasa meneng sik, Ndara biasa. Iya Petro iya menengi dirungokke tenan sapa? Wah petel jasmu kok Gong. Arang kebelet e. Nek tak ampet ki malah ciut dalane.
Malah muni. Ayo malah ciut ora. Wah, Permati. Aku tulungono cah bagus. Petro, non. Kakang Mas kok dadi kanane kaya ngene. Lah iya iki niki kok lho. Kok kaya kepulet pedhut. Niki napa nggih, Den? Aku dhewe ora ngerti. Kok kaya ora kula ragae mbok menawa ndoro drone. Napa Petro? Panas e. Niki kebul niki nek ditembus niku kaya mlonyoh tangane. Guys gonggong mah. Seneng nek aku kok apa ora. Guys ora apa-apa. Dajalan as engko dadak nek kok bombal malah ngrekoso malah ora. Wis ora seneng ya. Nek ra iku mlonyo men elek. Heeh. Aku iki mbiyen ya elek kok ya. Wah, Permati. Aku tulungono Petro Nun. Tak sabeti nganggo oyot Bayura. Angke niku prayogi Ndara. Asline iki ngopo ya asline? Wong ora ana apa-apa kok mesti tuk. Wah, slamet aku Petro. Slamet nek ora aku sing nglametke sapa? Lho. Kowe sing nglametke. Wah, majan. Nganggo apa? Ki, penjalin cacing. Ki sing kula ngene. Wah, aku maturke panuwun. Padha-padha mulane ora sok ngecaki. Nek ora ana aku sapa? Wah, Petro, non. Mumpung kowe nang kene. Ayo diwangi babat diwiwiti meneh. Kula niku entuk undangan rapat RT niki. Nun ngapunten mawon. Ngrampungi dhewe kula niku dadekke pengarep pembicarane kula nek ora ana kula. Bagong. Aduh. Konangan aku. Ngapa? Diwangi babat. Wah, ayo kayu-kayu ae dirubuhke. Ngangge alasan rapat tak pecah dasmu. Aduh. Aduh. Ngopo? Kok ilate kaku to iki aduh. Truk. Aduh. Ngopo Le? Lho kok mripatmu kok dadi abang sih sing ngono piye Le? Aduh, Trak. Iki sanjake ku mate. Waduh, wis. Mau rasa melu ora apa-apa to ya dadak melu barang iki ngopo? Makasih ya, Trak. Kakang Mas sawetawis kula aturi kendel kula badhe matur Kakang Mas Permadi arep matur apa? Dawuhipun Iwang Pikulun Bathara Indra lumantar Begawan Nanggara Warna. Wana Marta menika sanes wujuding wana nanging wujuding negari. Negari bangsaning Jim ingkang nami Indraprastha, yasanipun Bathara Indra. Kacariyos gesangipun bangsaning Jim menika sampun ngancik 1000 warsa laminipun lan negari menika kedah kababar kamanungsan. Wonten ing kedah nampi kanugrahan menika kala wau para Pandhawa menika dawuhing Anggara Parna.
ingkang dados abdinipun Bathara Indra. Wah, aja gampang karo bangsaning jin. Ya iso uga pancen bener apa sing dikandhake ning bisa uga kabeh mau mengkinarya. Akal sing licik supaya Pandhawa percaya karo bangsaning jin. Menawi kula mekaten monggo sami dipun buktekaken Pandhawa gangsal kedah mlebet sarengan telenging Wonomarta. Wah, yo pinten tanseh tak gendonge. Sapu jagat inggih sinuwun. Eneng apa mlayu-mlayu? Ngaturaken ketiwasan bilih kula sampun ngrangket jalma menungso ingkang wantun damel risak Wonomarta naminipun Raden Bratasena. Sampun kula bondo mawi jaya kekiyatan Tampang Sutra Jala Kencana. Mila bab pejahipun satriya menika kula borongaken jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Sumingkira saka papan kene patih sapu jagat inggih ngestaken dawuh. Dandun Wacana, Danang Jaya, Tripala Dama Granti. Cetha lamun ana menungsa ingkang sasar susur tumindake mlebu jroning Wonomarta ngrusak pepasrening Indraprasta. Ora ana paukuman ingkang pantes kejaba mung dadi panganing bangsaning jim Dandun Wacana. Yudhistira, nggih wonten dawuh ulun. Aja kaget ulun Bathara Indra ingkang prapta ana ing telenging Wonomarta. Sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita sumurupa. Nadyan kita wis bola-bali ingsun sasmitani lumantar pasumpenan. Nanging pagine kita ora tanggap marang apa kang dadi sasmitaning Bathara Indra. Mula tumuli ulun mudhana ning Janaloka ingkang wigati dawuh kelawan jeneng kita sakadang. Lamun titi mangsa kelungguhan iki wis purna dharma kita minangka dadi nalindraning bangsaning jim lan ulun keparengake bali marang asal mulanira inggih kukulun lan negara Indraprasta ingkang sekawit dadi negarane bangsaning jim bakal kababar kamanungsan. Wondene sapa ta ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara Indraprasta? Ora suwe meneh bakal ana satriya 5 cacah ingkang prapta ana ing ngarepan kita. Kita jawani pisan-pisan gendhak sikara kelawan satriya iki. Sabab satriya 5 cacah ingkang aran Pandhawa iki ingkang wis tinuding dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat bakal nampa triman negara Indraprasta. Sak jajane kang wujud Wonomarta iki, Yudhistira,
pukulun. Mboten pantes bilih Paduka lenggah wonten ing ngandhap. Saknyatanipun malah kula ingkang mestinipun ngunjukaken sembah ngersa Paduka Sang Hyang Pikulun Bathara Darma ingkang sayekti sampun anyalira wonten angganipun Paduka Raden Puntadewa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula sak kadang kunjuk ngersa Paduka Pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Pukulun kejawi saking menika estunipun sampun nampi dawing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari kula sakadang ingkang wujud negari Indraprastha menika badhe katampi dening Paduka sakadang. Mugi andadosna ing kawuningan bilih estunipun negari Indraprastha menika mapanipun wonten ing tengah wonten ing kidul menika sinebut kasatriyan Jodipati inggih nunggul pawenang. Ingkang ngiring kilen menika wujudipun kasatriyan Madukara. Ingkang ler tuwin wetan menika wujudipun kasatriyan Sawojajar tuwin Bumira Tawu. Tengah wujudipun wewangunan ageng ingkang winastan Indraprastha inggih menika negari Indraprastha. Dinten sakmangke kula pasrahaken dhateng Paduka Pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Miwah Paduka sakadang mugi kersa anampi wujudipun negari Indraprastha menika. Saha klilanana sakmangke kula manjing nganggo Paduka supados sakmangke boten peteng kasuwarganipun Yudhistira sakadang menika Pukulun. Sedia. Bang, alas sing maune gung liwang-liwung kok dadi lampune tingkerlip 17-an paling. Hus. 17-an piye? Acara gedhen, ora acara gedhen. Negara Indraprastha kok. Wah, jan wis kababar dadi kamanungsan ya, Tru. Ya iki jate batur kok ming cengengesan arepan. Lah kowe iki apa? Ya batur. Niki lho, Den. Napa-napa niku nek di wiwiti saka priatin undu-unduane ya mesti enten. Pandhawa wis lara lapa mataun-taun mapan wonten tengahing wana, mongko boten duwe rasa meri. Nadyan negari panjenengan dilenggahi ingkang raka Ndara Kurupati. Ning sampeyan tetep sabar, sampeyan tetep ikhlas, sampeyan mboten duwe rasa sengit kalih para Kurawa. Lah, wohing kesabaran, wohing kaikhlasan, wohing nggone sampeyan wis nglakoni priatin tarak brata semedi nggih niki. Nyatane Gusti mboten sare, sampeyan pinaringan kamukten negara Indraprastha. Mugi-mugi jayeng bawana, Ndara.